Wah. Yeah. Wah.
putendha mangarah mamrih manglawan arpa raseksa ya krura kedutan prema mutraku moksa kandra Putreng blesane terbagus mandeng tak takoni matur ngaku ya lek ya nang ya ndik ya Gus ngaku Buta bali takon ngendi donggo sapa perseka wadon junjung saka keparat opo abang ya aku karo sadene-deneku tak ya kala lintreng maya ya bali takon sapa Gus panengah Pandhu kekasih Raden Arjuna ya Janaka Sumadya lumangku menyang endi Gus ngetotake krentek ing ati jumangga ing suku Kedheping Nitra ora ngerbacut kudu bali entuk bacut ora entuk urut peksa wani karo aku apamu kang tak wedeni Buta Pandhawa tata kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Hati Gus, leno pangin sebelah balik walang kayak ajar pada Gus.
Gengyaler Prabata abang kalakar mangwa mungso amin polawan panggrolir singonabda kadyaya narsa ambadhuk-badhuk Raja Kadya mati tanpa dan sapa kowe ya Arjuna kekasihku buta soparanmu Dikya kala pedhot segara bilakna pati nirwangku dikura ngarsa legane adoh balang bedhawa traksa sampirke pundhak kiring ngreok bledok walam wah ye ho
enek lengerin. Ganti mungsuh. Ayo. At. Yo. Hey. Kliwat. Ayo, ya. Wah. Wow. Awe. Iya, hut. Wah. Yo. Ah, Wow. Yo, awas gong las yo. Wah! Di hutane. Ya ada kowe ayo. Iya, balik iya. Wah, atos mendirae iki. Wah, iki angel mendul. Di hutane. Yo Gang. Wah. Ya anak kowe. Ya di. Wah! Wah! Geden sirah iki. Angel men di palukon aku ning lekas kita linuding kidung Kakang Semar. Kula Gus wis mati para Denawa. Inggih sampun Den. Buta sekawan pejas daya menika mertilakaken bilih ndara samu saged mepur nafsu catur perkawis. Kang mangkono hayu Kakang pacutake lagu.
aja lari pusaka tuwuring kadigawa gendhewa aja nganti lali. Inggih monggo wedheraken inggih prating pringgon Darnindara. Punapa ta mirah ingsun mulat norong canger jumas munira kamanungsan kenthonging Paluapindo wang siting kakung karagan hanjrah sabdaning soto kakuluruk asauran samono panmeh rahino meko bang katon sumirat
karang nyuwana gelar pandang muncar tan kawarna jengkaring sang Sya Margana gendya kang minuwus tan kadri kang mungging pandhapi negari Pringgondani madaning pandhapi wonten manuk Anrawendra minangka jiwitaning karaton Pringgondani inggih menika ta warnane garwaning Radyan Werkudara sesilih sang Dewi Arimbi pinarak ing madaning sasana Anggana Raras sinebahe kang rayi nggih Radyan Brajamusti kala semana sang Arimbi sampun nampi dhateng prataning para pandhawa sampun samya cemondhok ing madaning Palerman teka mengkono wijining sabda sang Arimbi Palukan langkuning lekas lukita linuding kidung leng-leng ramiwan ingkang driya leriwang candra katawengan sumuting tias katuritan limut kabiyataning wujud armrening driya manawung mengkoto adi Mas Brajamusti kawula non nuwun wonten timbalan ngadhawuh Kakang Mbok animbaliri ngandika kula pun Brajamusti sawetara nggonku nganti-anti marang balining putramu Tetuka ewadene enggal dina iki durung kondur Yayi Kakang Mbok sampun utusan Yayi Kala Bendana minggah dhateng Kayangan Boyong wangsul anak kula pun Tetuka kula suwun dipun sarantos sawetawis Kakang Mbok mengkono di kula nuwun inggih para pepundhen Pandhawa wis padha lara ing madyaning pasanggrahan Yayi. Oh inggih Kakang Mbok. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Prabu Kresna dalah Kakang Mas Werkudara. Tuwin Kakang kembar sampun cemondhok wonten ing Palerman angentosi dhateng kendhinging dinten wisudan. Adiku Brajamusti.
yen to nganti wisudan iku ora kelakon mendah wirang ling semku. Sabab menapa? Siadi wis pirsa demo gane Kakang Musi Brajadenta. Wangune wani dilat idune dhewe ketitik Kyai Brajadenta. Ora lila yen to putramu Garwaca ingkang lenggah keprabaning Pringgondani. Ing mangka kurangane apa Mbak Yum aku mung tansah rembugan lan para kadang-kadangku braja kabeh. Wiwit wis padha sumaguh lan padha misuda marang putramu ewadene Brajadenta salin sloka derbe niat kang ora prayoga Yai. Kakang Mbok Arimbi mawantu-wantu penyuwun kula dhumateng Kakang Mbok sampun ngantos mirengaken dhateng swantenipun namung yaksa setunggal Kakang Brajadenta. Kula sakadang Braja mboten badhe ngewahi kesagan anggen kula badhe misuda dhateng yoga kula pun Gatotkaca. Mila ingkang menika mugi-mugi Kakang Brajadenta saged emut ing para daksina. Tulinggal mujudaken kesaganipun anggenipun saged dados warangkanipun anak kula pun Gatotkaca Kakang Mbok. Kang mangkono Dimas Brajamusti ya mung siadi ingkang wenang milingke marang si Brajadenta sabab sira kadang kang luwih cedhak. Dasari laire kelawan Brajadenta sira iku kembar kang mangkono Brajamusti kang pinter nggonmu momong kelawan Brajadenta Yodi. Ono inggih Kakang Mbok. Sesakit-sakit kula badhe mbudidaya ngimutaken dhateng Kakang Brajadenta sampun ngantos piyambakipun balila Kakang Mbok. Lang-langing triya mangu-mangu mangun kong kanduwan rimang. Lerena tanpa kanin Yen tantusa mengku sang Dyah Utama kula ingkang sowan Kakang Mbok. gelar pandang muncar tinemraka konang surm sorotetan padang kasra lan pajaring purnaming kegono dasare mungsa katiga kadangku praja lamatan ingkang swan ana wigati apa lumayu gawe kaget Kyai munjuk atur Kakang Mbok Arimbi ketina saiki kebiyen mboten pangring Kakang Brajadenta sampun dumugi laladan Pringgondani ketingalipun badhe mingkah menawi mriki Kakang Mbok niyata apa saking dosa saguru kula yang dosa sang Sri praja lamatan kula wonten dawuh Kakang munggoni prapta Pringgondani jen apa kancane namung piyambakan Kakang Mbok yen mangkono Brajadenta bakal tak temoni dhewe kabeh aja melu nemoni ya Yayi.
Kuta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Panca Bayu wisikan magulingan lima menika Kakang Arimbi ingkang merpeki dhumateng kula kapara nyata Brajadenta mulane aku methokke kamono alun-alun ya sabab selak ora kuat oleh bubar nampa paturane Kala Bendana apa bener menawa kowe ngucap kaya apa kang diaturake Kala Bendana Brajadenta la dalah kaluhuran dawuhipun Kakang Mbok syukur bagi sewu bilih Kala Bendana sampun ngaturaken sedaya ingkang kula ucapaken kula pitados gandeng Kala Bendana menika lare jujur mesti mboten badhe ngirangi tuwin mimbuhi menapa ingkang sampun kula ucapaken Kakang Mbok Brajadenta kok becik temen pikiranmu wingi-wingi kowe woh apa bareng iki wis kari wisudan kok dadak ana babak nglayoni jujul nusuli kurang apa nggonku momong sedulur aku ngrumangsani dulur tuwa metu wadon ora majib tumrap panguwasa Pringgondani mongko kowe ya wis tak dhawuhi nyekel panguwasa Pringgondani nerusake swargi Kakang Arimba ning kepriye wangsulanmu kowe jare rumangsa ora kuwagang dadi ratu malah saka panjalukmu dhewe supaya tetuka sing didapuk dadi ratu bareng kabeh wis padha rujuk jebul malah kowe saiki mbalela mentahake rembug sing wis mateng luwih-luwih Kala Bendana oleh matur dimirengake marang para Pandhawa kaya ngapa sumerpeting panwiya sabab saka isinku Pandhawa kang ora nyumurupi lakon sing sak temene ngira yen to aku lan anakku karo jarah arayah panguwasa Pringgondani Brajadenta Kakang Mbok Arimbi mbok ora susah isin wong kasunyatane pancen ya mengkono tumindakmu Kakang Mbok Arimbi kowe wis sekuton karo Pandhawa bareng kanjeng ngrekaya ngrebut panguwasa saka tanganku ya mung sabab kowe mamrihake marang anakmu dhewe nganti kowe ora mentolo nganti kowe mentolo nempuh dalan sing ora bener Kakang Arimbi buta murang trata iki padha tanganku Aku tega karo kowe Kakang Mbok. Wah. Ajar pandang. Woi. Woi.
tobat mati dening aku kowe. Woi. Woi. Kala narpa Kresna tang tulus anyakra ring Werkudara Kresna kakang apa Nargage kae was padakno di bojomu si Arimbi oleh mbelani anake nganti diwangi takremaros perang lan kadangi dhewe. Apa sing adi ora duweni rasa welas lan garwamu? Lan apa sing adi ora isin ing ngatasé sing putri totoh pati labi marang bebener? Malah sing lanang jebul mung nyantan pegem tumandake kepiye? Piye Kudara? Kresna kakangku. Aku dudu wong edan. Aku dudu wong jelun. Aku ngakoni bodho ning sing bisa mikir lan bisa mitung. Kae dudu perkaraku. Kae perkara iku warga ben dirampungi dhewe. Wis sida nglungani Werkudara iki. Kepiye iki? Anak kula nang anakku nggih. Kadangmu padha warantena becik. Besok amen nemu harus kang prayitmu. Putraku bocah bagus, Gathotkaca. Inggih Bapak Prabu. Sembah kula kunjuk Prabu Indrawati. Tak tampa nggih. Anakku lanang padha raja nggih. Inggih Paman Bratayusti anggen kula mundi sapeting Paman raja sowan kula niskala. Sun kula katur Paman. Ya tak tampa nggih Gathotkaca. Tetupa aja kaget nggih. Pancen arep nampa diban kang luhur kuwi akeh cobane kok nggih. Iki pamanmu Brajadanta Mbalila. Emoh mujuti marang kesaguhane sekawit. Kepara bakal njaluk panguwasa Pringgondani. Mula pangrasaning pun ya mung sira dhewe ingkang bisa ngrampi lakon iki bocah bagus. Oh iya ya nggih Gathotkaca. Gandeng sira iku calon Narendra kudu bisa milahake ing antarane katresnan lan kewajiban ya nggih. Aku ora maidu kaya ngapa bektimu marang punden. Nanging yen bektimu mau banjur ngorbanake kebutuhan wong sak negara, wah, kuwi apa ora cacat jenengmu. Lan maneh pangrasaning pun bapa nadyan Brajadanta kae kakangku
ning tak anggap menawa Kakang Brajadanta mujudake pepalang kang dadi gegayoning wong sak negara Pringgondani. Kang mengkono nggih. Aja tida-tida ya kulup nggon mbelani negara lan bangsamu Tetuko. Dadi atur-atur miturut manut semarah mring Gusti. Paman Brajamusti bilih mengaten ingkang dados sawuhipun Kangjeng Paman kula ngestokaken dawuh. Wah, syukur bagis. Oh, syukur bagis sewu nggih Prabu. Namung sepinten bangga kula ngadepi Paman Brajadanta menawi mboten wonten tambyantunipun Paman Brajamusti. Kula aja kuwatir Tetuko. Aku bakal natohake jiwa ragaku wigati kanggo mbela marang bebener. Dina iki aku bakal manjing marang epek-epekmu sing kiwa dados srana nyenakake retu ning negara kula Gathotkaca. Wa para bunyun pangestu sing ati-ati nggih. Kadangmu padha wranten becik besok amen nemu baris kang prayitna. Ya saranta wong ing Dwarawati, ya saranta wong ing Dwarawati pengawak Pandhawa ora wurung dadi mungsuh. Kula nuwun Paman Brajadanta sembah kula katur. La dalah. Iki anakku lanang sing tak arep-arep wis methuke marang aku. Tetuko iki sembahmu kang wekasan ya tak tampa Gathotkaca. Wis kowe sungkem marang aku babar pisan genep ana tata kramamu Gus ingkang dipun kersakaken Paman tata krami ing kados pundi kepareng cemadhong dawuh Paman Brajadanta. Kowe kudu ngrumangsani yen negara Pringgondani kuwi dadi wajibing si Brajadanta. Awit aku iki putra Pringgondani kang metu lanang. Kowe mung ngadhapur tiba putu, ora duwe wewenang nyekta pangwasa Praja Pringgondani. Ngerti? Paman Brajadanta piye? Ing sekawit kula inggih boten dakah-dakah kepengin dados ratu Paman. Mila kula ngantos dipun pilih lenggah dampar keprabon inggih labetipun usum dening para kawula dalah para pepundhen Pringgondani kalebet handika Paman Brajadanta. Kowe ora susah ngrembug lakon sing wis kepungkur. Ngerti yo? Yen sing jeneng titahmu wis kesandangan apes murka lawan lali Gus. Mula aja nganti mpacutake barang sing wis kleru mau. Ayo wiwit saiki tumuli ditandani dibalekke marang dalan sing bener. Dene carane balekake marang dalan kang bener yaiku kowe aja lungguh dampar keprabon. Sabanjure aku kang lenggah nyeka pangwasa Pringgondani ya kanthi cara mengkono tegese pernatan Pringgondani wis bali marang dalan sing bener. Paman Brajadanta piye? Kula mboten badhe kawratan nuhun ing jenengan Paman. Namung kepareng emut eling Pak nggon endi? Bilih Gathotkaca sak mangke sampun dados gadhanipun tiyang sak negari Pringgondani. Menawi ngantos kula lengser saking prabon, mongko mboten wonten parilah saking ingkang sami milih kula. Tegesipun kula ngentengaken dhumateng bobotipun tiyang sak Pringgondani.
Kaporo kula dipun ngestani nyepelekaken dhumateng tiyang sak negari ingkang sampun paring kapitadosan dhumateng kula paman. Kadoso. Kanthi wing ngucap kaya mengkono mau wis cetha yen kuwi Allah ninggal Damar Prabon. Ora sandatak kakehan bebangat. Yen pancen kuwi tetep lungguh Damar Prabon pringgondani iki ana pitukane. Menapa tumpasanipun paman? Lamun kowe kuat nadai siung pengapit ing kono kowe kuat dadi ratu ing pringgondani ketuku. Menawi kula ingkang lepat tertampuk pecah dening siung jengandika ning kosok wangsulipun menawi paman Barajedendra ingkang klentu mugi Gusti Kang Nyipta jagat tumuli paring pangapunten dhumateng paman Barajedendra inggih marganing patuhe wong pringgondani kumi gonjang ganding langit kelap-kelap katur kincanging sang maweh gandrung Prabu Ketut kaca murang tata maju solat ing palagan nyoto sira digdaya sugih kandha kandhani mara maju iki margane pati dadam Loh,
nyata arta saking dosa saguruku yang dosa saing Sri ya ora ta aku bener kowe kowe dituku wae to kaya mengkono Raden Brajadanta wis ngakep janggane ngrisang Garukaca nanging dereng ngantos nempaken siyungipun pengapit datan jinarak dening Sang Tetuka kumlawe astanipun ingkang kering kang wus kadurungan Raden Brajamusti tumibaing mestakaning Sang Brajadanta sakala pecah sigar marapat temaseda sampuh lan Brajadanta lan Brajamusti alosipun Sang Brajadanta manding ing epek-epek Sang Tetuka ingkang sisih kanan dene Sang Brajadanta wis mapan ing epek-epek kiwa wis dinasti dening Gusti Lesmari dadi aji-aji sak Garukaca aduh aman Allah anakku ya surung-surung dilangkara kingken lur manuswa kang layon penyo hilang manis watanan nira layong kumo kucem aratnya maratani uruhan nono Tetuka titah kang tinimbalan bali dening Gusti Kumanika warna margane nggih mbok menawa iki wis titiwanci keng Paman Braja Sekar marak ing ngersane ngayunan mula yen nganti kesuwen nggon nguruntuhake luh tegese kowe kulut ora percaya marang anane dina akhir apa maneh yen luhku nganti tumetes marang anggane keng Paman Sekloron iku bakal ngrendeti laku aluse keng Paman sabab padha karo kowe ora ikhlas ya nggih mara gage sawangen keng Paman para braja liyane kae kulut kae wis padha samapta nyawisake uborang pening wisudan lan kae makutha kencana tilarane swargi yang tremboko ingkang dadi simboling pengayeman wis cemawis kanggo sira kulut Gatotkaca kang ateges para kawula pringgondane wis ngantu-antu marang sira bisa dadi ratu minangka pengayemaning wong sak negara pringgondane kang mangkono ayo kulut enggal mapaning dampar karepen sen marang Pandhawa kadang Praja ya
Kula nuwun para panuwunen kula sedaya. Piye Yai Arimbi? Kepriye Yai? Iya kepiye? Kados pundi Kakang Mbok? Lan kadang para braja kula wonten dawuh kula yu mugi parongan keseni mangke kula minangka wakilipun para warga agung ing Pringgondani sumarambah para kawula ingkang semetepaken dumateng yoga untuk ingkang dados ratu ing Pringgondani. Kula ingkang badhe ngepiyakaken Koko Prabu. Iya mangsa Budawa Yai Arimbi. Ya mangsa borong Yai. Mangsa borong ibune. Anak lanang Gatotkaca. Wiwit dina iki jagat nekseni Gusti ngijabahi ilang sesebutan Raden kanthi gumandi sebulan jejuluk Prabu Anom Gatotkaca Narendra ing Pringgondani keterpatal jagat anak seni